Yes. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam, bunda-bunda fans Syifana Salsabila. Seperti biasanya, nek malam seperti ini Pak Gus akan menginformasikan mengenai apa saja yang terjadi di kehidupan Cut Syifa dan kegiatan rekan-rekan kerjanya, Bun. Nah, spesial untuk video malam hari ini akan ada tiga informasi nggo bunda-bunda semuanya sing bener-bener mengejutkan. Oh, pertama, yang mengejutkan pertama ya. Hari ini hari Minggu. Biasane normale prei. Cut Syifa ra syuting, ya toh. Pak Agus dikejutkan siang tadi dikabari nek Cinta di Ujung Sajadah syuting dan latar belakangnya sebuah rumah besar. Iso lokasi ini Bogor. Aku urung goleki. Engko bunda-bunda tak jak goleki bareng lokasi ini ning ndi, oke ya. Kuwi kejutan pertama hari Minggu dan sinetron ini kan masih belum tayang ya. Ya toh, kudune ora dikejar-kejar sesuatu. Nah, kuwi sing garai aku rodok satu terkejut, kedua kepikiran. Kenapa hari Minggu mereka tetap ngebut seperti dikejar sesuatu? Antara dikejar sesuatu atau jadwalnya mereka kosongnya hari Minggu ini. Sesok sesok mungkin gak iso rekaman, ya toh. Kemungkinan kan itu. Aku kurang ngerti loro-loro nih. Jadwalnya Cut Syifa ono kuwi tanggal 11, saiki agak tanggal 2. Nah, barusan 2 jam yang lalu Bu Jihan menginformasikan kalau sebentar lagi, iki kejutan juga, sebentar lagi untuk video promo baju sing dipakai, sing modelnya itu Cut Syifa dan Omar Daniel, oh, itu wis arep dirilis 2 jam yang lalu. Jadi kan, wah, ini masih lama, ini isek suwe ini. Iya kan tanggal 11. Cut Syifa ya ora pati-pati sibuk-sibuk banget, paling mentok-mentok ya, Bun, ya. Mentok itu 3 hari lah, seminggu wis paling banter, wis latihan apa namanya, gladi bersih ya ta? Satu minggu, satu minggu ini masih jauh sekali. Jadi nek Cut Syifa diburu-buru ora, walaupun ini posisi ini pemeran utama ya. Aku gak ngerti kenapa terburu-buru, apa yang membuat terburu-buru selain jadwalnya mereka yang padat atau daripada nganggur ning omah hari Minggu kerja ngono. Aku gak ngerti. Mungkin bunda-bunda memiliki pendapat, alasannya apakah mau tampil atau mau tayang. Ora adoh iki, adoh. Aku ora kepikiran. Bunda-bunda nek duwe pemikiran apapun itu kenapa hari Minggu Cut Syifa tetap syuting Cinta di Ujung Sajadah, silahkan tulis di kolom komentar. Aku mentok. Mentok mung sampai di antara diburu-buru sesuatu, aku kurang ngerti apa, atau jadwalnya para pemain kuwi agak Minggu sok hari biasa mereka gak iso syuting, jadi dipaksa hari Minggu ini syuting. Wih, informasi satu dan dua. Loh, kok ono dua nih? Lah itu nggone Bu Jihan 2 jam yang lalu. Dik mau lo ya, saat durunge maghrib 2 jam yang lalu nek Bu Jihan wis Bu Jihan itu yang memiliki Heaven Light, salah satu founding lah, pendiri sekaligus pemilik Heaven Light. Nah, informasi kedua kuwi. Informasi ketiga, iki yo isek mengejutkan mana? Ah, isine mengejutkan. Mas, minumnya mana? Ngelak minta-minta. Aduh, Rasido. Nah, dibantu. Makasih, makasih. Pas haus. Oke. Iki ora anu, ora promo. Nah, kuwi informasi. Ah, ditancepno, tolong, nggak bisa. Alah, tolong. Sampai mana? Ra iso. Ra iso. Sorry ya, Bun. Wis tancep. Celok. Alah, ra iso. Ya wis, es degan aja. Iya toh ah. Oke. Informasi yang ketiga. Ini juga mengejutkan lagi. Sampai hari ini Megantara masih tidak menampakkan diri. Ini malah ono acara ulang tahun anake. Aku ora paham ini. Tapi dari pihak Cinema Art wis memposting video fotone nek Megantara akan main di Cinta di Ujung Sajadah sampai beberapa hari yang lalu fix itu. Waktu sakdurunge mangkat ning luar negeri kae juga pernah waktu ketemu Akila Kalista itu kuwi yo ono. Ini cuma sehari itu. Kadang ono kepikiran, cah iki niat kerja apa ora itu? Aku gak tahu ini aku. Nah, ini bener-bener pendapatnya piye mengenai Megantara. Aku gak ngerti juga. Oke, ini informasi tiga mengejutkan ya. Kejutan apa Cut Syifa dino Minggu, terus dino Minggu kerja, terus kedua Heavenlight arep ngetokno, ketiga Megantara setelah 30 hari kita ya. 30 hari syuting hanya muncul dua kali saja. Waktu di mana tempatnya deket rumah sahabat Pena itu sama waktu Akila Kalista itu tok. Nah, ketiga-tiganya mengejutkan. Sing terakhir iki pol mengejutkan nih. Yakin aku what yang bener ini. Oh. Ning project Cinta di Ujung Sajadah iki ono mobil Ferrari warna biru. Wah, iki tak nggo judul iki. Oh iya. Aku wah, iki mobil Jupri. Langsung tak goleki Jupri ndikne agek ning ndi. Malam tadi ndikne karo Wanda Hara. Karo Wanda Hara agek nonton konser. Terus hari ini ndikne ning lapangan apa kae jenenge go-kart. Ini agak sering, walaupun aku gak tiap hari memberikan laporan, aku tetep nilii kegiatannya Haris Rizandi ini seneng dolanan go-kart apa ngedrift kae, mobilnya ra digowo. Ndikne agek nonton Nakaisang. Nakaisang itu salah satu modif mobil Porsche yang dimodif khusus RWB. Nah, iku ini emang tertarik karo otomotif Jupri ini. Aku iki nggo properti to mobil Jupri ngene. Aduh. Ya wis ngono wae. Informasine oke, tak pakai data-data soalnya oke pol mau ndelok sing wis posting, tapi sing gak do diposting adalah fotone mobile Jupri sing muncul ning Cinta di Ujung Sajadah. Lha ngapa? Kebanyakan sing posting apa? Nggone Cut Syifa antara Kiva karo Misfa, untuk Harsif jarang-jarang. Do wedi atau apapun itu, gak kepenak mungkin ya, gak kepenak arah-arah. Tapi iki yakin mau tak cek mobil Ferrari biru tipe nggone Jupri yang ada di Jakarta tidak ditemukan. Ono sing Enzo, Ferrari Enzo itu wis beda, ora sing nggone Jupri. Iki fix nggone Jupri di sini. Soal ini yang kedua kalinya pernah dipakai ning Saleha. Aku ngerti. Ngono ngono. Oke. Rano, aku hanya menginformasikan saja nggo data-data ora lah, wis 9 menit juga data-data ya. Data-data nggone anu apa ya, nek sing langsung aku ra iso. Tapi insya Allah bunda-bunda melihatnya banyak admin Kiva, Misfa. Nek Misfa mbah muncul hari ini. Tentang Misha tok, ora Cut Syifa. Ya wis, ngono wae. Tetap saja kita harus menuju ke data-data. Oke, bunda-bunda, iki Pak Kusel rekaman sampai jam 19.09 hari Minggu yo, tanggal 2 Februari 2025. Video ini merupakan data-data dari Pak yang Pak Agus sampaikan. Ini pertama nggone Megantara, ini satu hari yang lalu. Dekne isek apa ki jenenge? Yo iki isek acara ning omah ulang tahun nih. Iki update terbaru nih dene kuwi untuk IGS ra ono. Yo kosong iki. Kuwi Megantara nih. Terus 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 Bujian, Jian, Jihan. Nah, Bujian. Tit. Iki Bujian sing duwe Heaven Light ya, Bun, ya. Nah, iki ID-ne sing di balik. Ah, iki. Nah, iki 2 jam yang lalu ya, atas sih. Buruan habiskan Parisnya. Habis itu aku munculkan Paris terbaru sekalian launching dengan campaign atau kampanye short movie ini. Oh, nggone Cut Syifa karo Omar Daniel yo. Kuwi. Terus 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 terus. Duh, bablasan. Nah, iki sing gek rame yo nggone Cut Syifa iki, sing fotone iki. Ah, gek seneng mau cah iki ngopo merem-merem. Harus apa kuwi? Nek sing tengah aku ngerti. Zikiri Daulay, aku kepikiran nah iki lokasi nih, Bun, lokasi nih. Lokasi nih ya, lokasi nih iki mau wis tak screenshot. Nah, cara golek ini gampang ya, Pol. Yo nih Jupri ra perlu ya, Bun, ya. Tapi nah iki itu mobilnya. Iki lho, iki mobile, iki mobil sing dinggo apa? Syuting. Ya toh, mobil biru kuwi terus karo sing dijelasno iki ketokno. Ya, Bun, ya. Mobile Jupri. Ora ana plat nomere. Iki tanggal 2 Februari 2025. Fresh fotone. Ya tahu, untuk lokasi syuting yang digunakan itu sreset kok ini langsung metu. Atre Resort Converter, alah, Atri Resort and Convention Center. Itu kita cari ini nih gini. Atri Resort and Conversion. Nah, Cisarua. Duh, iya toh. Daerah Cisarua lah. Oh, Mega Mendung Cisarua. Cisarua iki dengan daerah Mega Mendung kene pun iki. Tit. Sorry, loading. Nah, daerah ini. Iki pernah dinggo main Rena. Rena. Rena ki sapa? Rena anake anu Papa Al. Dinggo omahe anu sing ngagek kecelakaan wingi kae. Larasati Subandono, Laras anu Pak Irfan lah ngono eh. Apale aku Pak Irfan. Pak Irfan ning anu Ikatan Cinta. Nah, lokasinya ini nek sing arep dolan silahkan ning daerah Bogor. Bogor Cisarua. Nek Cisarua ya cedak yo, nek familiar nek mergo anu nggon Ikatan Cinta. Sorry, kok familiar banget ngono ya. Wis ngono ya, Bun, ya. Semua berita fakta nyata ya, Bun, ya. Kuwi tok sing iso tak informasi. Nah, insyaallah bar iki tidur, nanti malam nganter balik lagi ke Magelang. Sekian dari saya, mohon maaf apabila ada tutur kata yang salah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah, bunda-bunda, ketemu lagi besok pagi.